nyeritakan kenapa selama ratusan tahun nggak bisa berkembang. Dan Nusantara ini aturan penduduknya beda. Jadi penduduk ini ada 7 lapisan. Wong asing niku masuk golongan kilalan mereca kasta nomor 6 paling bawah. Jadi pinter royok nopo pendeta Hindu teko India mboten dianggap ten mriki napa asing. Termasuk ulama Islam pun di teko Arab mboten dianggap napa kedudukannya rendah. Semua orang asing rendah. Ya. Kok sakit ngoten? Karena semua raja-raja di bawah panduan pendeta-pendeta itu punya anggapan. Selain orang Nusantara khususnya wong Jawa itu dianggap rendah karena apa? Mereka itu nyembah Brahola. Jadi Islam bareng zaman biyen itu dianggap nyembah Brahola. Napa? Lho nek sembahyang nyembah watu gitu. Niku pemahamannya wong Jawa zaman kuno ngoten. Karena itu dianggap ini nyembah Brahola ini. Itu sebabnya tidak ada satupun penduduk pribumi ya, yang bersedia menganut Islam. Termasuk agama Hindu Buddha. Itu agama yang dianut golongan Gusti di keraton. Masyarakat di luar keraton mboten enten sing Hindu. Jarang. Masyarakat di luar kenali punden-punden. Nggih, kenali kabuyutan. Mboten ngerti dewa-dewa iki. Mboten ngerti asline. Disitulah nanti para wali Sunan Ampel, putra-putrane, mantune, murid-muride niku lamel gerakan dakwah namine Wali Songo. Iku mulai paham. Nggih. Niki terutama wekdal Sunan Bonang dakwah ten daerah Kediri. Nggih. Niku daerah ajarane calon narak niku sik mlampah ten mriku. Terus agama Bhairawa Tantra sing ibadahi nyembelih lari umur 10-9 tahun niku sik mlampah ten mriku. Nah, ten mriku Sunan Bonang mempelajari. Ternyata penduduk sing nganut agama Kapitayan. Kok aturane kaya Islam. Ya, napa? Sing disebut sembahyang ning agama Kapitayan ini kaya Islam. Namine sembahyang niku agama kuno mriki. Ya. Yang dinamakan sembahyang itu menyembah yang toyo, nyembah sing suwung. Nyadep ten guwa utawi ten mihrabe sanggar. Sanggar niku kali Wali Songo didadekaken langgar niku saking sanggar. Niku namine sembahyang itu terdiri dari 4 gerakan. Tulajek, tungkul, tondem dan tulumbuk. Nggih. Namine tulajek ngadep teng ruangan kosong, ngadep guwa, ngadep mihrab. Nggih. Niku ngadep jejeg namine tulajek. Gerakane tulajek swadikep. Dados ngadeg ngeten swadikep niku ngeten. Nggih. Swa niku aku, dikep itu didekep. Dados zaman kuno niku nganggep akune menungso niku ten ati, ten manah. Swadikep. Niku ngadeg ten mriku mantun ngoten tungkul. Nggih. Mandeng lemah nyekeli dengkul. Rukuk niku persis. Nggih. Sak mantun niku tondem. Tondem niku sujud kados bayi ten
gua garbane ibune. Sujud. Sak mantu niku tulumpuk. Nggih. Tulumpuk niku nggih lenggah iftiros niku. Nggih. Kados ngeten niku. Itu namine sembah hyang. Jadi zaman kuno pun enten. Niku Sunan Bonang lho. Kayak salat yo dia gitu. Mulane para wali mboten damel istilah salat, sembahyang pun kenal sedaya. Lho carane nggih ngoten niku. Nggih. Sak lintune sembahyang wonten malih ibadah. Nggih. Niku namine poso brata utawi upawasa. Mboten dahar, mboten minum mulai injing ngantos malam. Niku. Nggih, nggih poso. Nggih, wong kuno niku poso ngoten niku. Nah, kehidupan sehari-hari tiang-tiang Kapitayan niku ngenal poso dina 7. Nggih, mboten poso 7 dina mboten. Poso namung kali dinten. Hari kedua dan hari kelima. 2 tambah 5, 7. Dados poso 2 dina padha karo poso 7 dina. Nggih, niku Sunan Bonang. Dina kedua Senin, dina kelima Kamis. Senin Kamis iki asline. Dadi wong Jawa biyen mun ngoten niku pun kenal itu. Nggih. Niku termasuk mangke dalam Kapitayan itu pembedaan antara golongan panengen, golongan pangiwa. Nggih. Tengen baik, kiwa boten sae. Nggih, itu sudah. Nggih. Terus zaman kuno biyen, zaman Majapahit, mpun coba-coba maringaken barang ten tiyang ndamel tangan kiwa. Oh, dipejahi bener, dianggap penghinaan niku. Nggih. Terus ngoten niku. Nah, milanipun wong Jawa kuno namine kamar mandi, jamban napa-napa itu aturane nek mlebet ndamel kaki kiri, sikil kiwa rumiyin. Nggih. Mulane menawi mbukak kamus kawi zaman kuno namine jeding kamar mandi. Niku kiwan utawi pakiwan. Supados dieling-eling nek mlebu sikil kiwa. Nggih. Dadi mboten enten dalile tapi aturan niku mun ngertos sedaya. Oh, kiwan mlebune kudu sikil kiwa. Nah, terus kata aturan-aturan Islam itu yang sebetulnya sudah dijalankan agama kuno dan mriki. Ya, itu akhirnya Sunan Bonang dawuh ya, sejatine wong sing ngagama Kapitayan niku Islam, wis muslim, tapi durung maca syahadat, gurung khitan dan gurung kenal Al-Qur'an. Mongko tugase para wali mensyahadatkan wong Kapitayan. Nggih. Ngajak wong Kapitayan khitan terus kenal Al-Qur'an. Tiga niku tugase wali songo. Nggih. Nah niki nggih ketika Pangeran Karangkemuning nggih niku mantune Sunan Ampel Sedo. Pangeran Karangkemuning itu imam Masjid Demak. Sedo ingkang gentosi Sunan Bonang. Nggih, adik ipine dados imam Masjid ten Demak. Itulah pertama kali Sunan Bonang damel acara pensyahadatan massal.
Nggih, ndamel tumpeng nggih. Tumpeng niku memang simbole kapitayan sanes Hindu. Nggih, melane ten India mboten enten tumpeng niku. Tumpeng. Lah niku tumpeng saking kraton diarak ten Masjid Demak. Mantun wonten Sunan Bonang ten nginggile undak-undakan ngoten nuntun penduduk untuk membaca 2 kalimat syahadat. Upacara pembacaan 2 kalimat syahadat itu dinamai syahadatain. Ya, membaca 2 kalimat syahadat. Ilati wong Jawa kangelan maca syahadaten dados sekaten. Aku pertama kali ten Demak niku wekdal Sunan Bonang dados imam masjid Demak. Itu dilaksanakan pada saat Maulid dan Muharram Suro. Dan itu kemudian wali-wali lintune kata Sunan Ngudung, lah nek ngenteni Maulid ngenteni Suro setahun mek ping pindho, kapan iki nyahadatno masyarakat. Lah niku Sunan Ngudung ndamel kesenian napa? Jatilan. Ya, jatilan niku jaran kepang. Niku keliling saking desa setunggal ten desa setunggal nggih mandhep ten lapangan penduduk dugi ayo nonton tapi maca syahadat dhisik bareng. Dadi jaranan niku jaman Majapahit mboten enten. Niku pertama kali Sunan Ngudung sing ndamel niku, tapi dengan tujuan membacakan syahadat penduduk desa, karena semua penduduk desa itu agamane kapitayan. Mangke enten Bathara Katong niku putrane Prabu Brawijaya V. Nggih. Itu ratu ten Ponorogo, Wengker mriku. Pertama kali ngumpulno penduduk ndamel reog. Reog niku jaman Majapahit nggih mboten enten. Niku kreasine Bathara Katong. Ngumpulno penduduk rame-rame maca syahadat. Nggih, ten Cirebon niku enten kesenian sintren, genjreng itu dulu semuanya latarnya ngajak dakwah. Nggih. Dengan cara seperti itu akhirnya apa? Nggih Islam nek Jawa iki beda. Salat kok gak gawe istilah salat, tapi sembahyang. Lho, masyarakat kenali sembahyang ya mulai zaman biyen iki. Nggih, kok mboten saum tapi poso. Lho mulai zaman biyen poso namine. Nggih, dadi kok duduk musala tapi langgar biyen sanggar padha bentuke nggih niku. Nggih. Dadi mboten merubah napa-napa. Nah niki wong sing terakhir mlebu ten mriki bingung. Kok jenenge beda? Istilah salat dadi sembahyang anu akhirnya cara berpikir beda, tafsire beda. Iki ngono teko agama duduke Islam iki. Ya, iki ngono bid'ah, iki ngono musyrik, iki ngono takhayul dan seterusnya. Mereka mboten ngerti riwayate. Nek 800 tahun lebih Islam mboten saged diterima ten mriki. Justru dengan kecerdasan wali-wali ya, niku saged dakwah ya, dalam tempo 40 tahun. Karena Wali Songo itu terbentuk tahun 1470-an. Ya, tahun 77 niku baru ndamel Masjid Demak. Ya, tahun 1477 ndamel Masjid Demak. Tahun 1513 ya, 40 tahun setelah Wali Songo dibentuk itu wonten tiyang Portugis namanya Tommy Pires niku datang Jawa ya, niku selama setahun ten mriki
Niku piyambake keliling mulai Jawa Barat sampai Jawa Timur sampai Belambangan keliling. Nyatet. Seluruh pantai utara Jawa penduduk Muslim semua dan dipimpin adipati-adipati Muslim. Ya, ada kerajaan Demak itu dipimpin Patirudin yang kedua namanya Trenggono. Ya. Bapaknya Trenggono, Patirudin yang pertama sudah meninggal. Ya. Dan Tommy Pires menyatakan selama di Jawa dia gak pernah mendengar Demak nyerang Mojopahit, tidak ada. Cerita aja tidak ada. Ya. Dari mana muncul dongeng Raden Patah nyerang Mojopahit? Itu nanti tahun 1850-an. Zaman Londo baru muncul. Jadi zaman itu tidak pernah ada. Karena Tommy Pires menyatakan Mojopahit itu masih kuat. Ya, negara itu sekalipun belum Islam, tapi masih punya pasukan prajuritnya 100.000, semuanya menggunakan musket, bedil. Jadi tentara Mojopahit itu bedil, itu kesaksian orang Portugis. Jadi tidak ada itu dongeng Demak nyerang Mojopahit. Ya, itu baru tahun 1850-an. Ya, baru muncul buku-buku ditulis Belanda untuk mendiskreditkan seolah-olah Raden Patah itu anak duraka nyerang bapak. Nah, tidak ada. Kenapa? Selain Tommy Pires wong Portugis, ya, 12 tahun setelah kedatangan Tommy Pires, datang lagi wong Italia namanya Antonio Pigafetta ke Jawa, juga menyatakan Mojopahit masih berdiri kok. Dan dia juga tidak pernah dengar Demak nyerang Mojopahit. Belum pernah ada terjadi pertempuran antara umat Islam dan kerajaan Hindu. Loh, itu sing nulis waktu itu. Jadi di sini kita harus meluruskan sejarah. Ternyata wah, Londo ini melok-melok ngatur sejarah, ngadu domba seolah-olah Islam tersebarnya seperti itu. Padahal tidak sama sekali. Nah, ini mungkin termasuk tradisi-tradisi yang dijalankan umat Islam sekarang, itu warisan dakwah Islam zaman Wali Songo. Ini sih pengaruh Kapitayan. Dan punden, mriki enten punden. Desa niki enten punden apa mboten? Enten Surabaya itu kota gede sik enten punden kok kampung-kampung nggih. Niku Malang napa sik enten punden niku. Niku agama Jawa jaman kuno. Nggih. Dadi mboten leres niku nek enten sing ngomong agamane wong Jawa jaman kuno iku animisme, dinamisme, mboten iki enten agama. Sing kali sunan-sunan dianggap persis amaliyah agama Islam, enten sembahyang, enten poso ya. Niku sedaya. Ya, terus niki ya sekedar ngaji bahwa lantaran Wali Songo dakwah Islam langsung meluas. Ya, dalam tempo 40 tahun ngislamno wong sak tanah Jawa. Tapi Mojopahit tasik wonten. Ya. Nah itu. Nanti berkembang lagi ke Kalimantan, Sulawesi sampai Ternate. Itu juga dakwah biasa. Ya. Disitulah dakwah Wali Songo itu mengislamkan penduduk yang sebelumnya belum beragama Islam. Nah, niku benten kali dakwahi wong saiki. Wong wis mlebu Islam malah dikafir-kafirno. Ya ngafirno wong Islam iku beda. Akhirnya gegeran dan pundi-pundi, soalnya mboten ngerti. Wong biyen itu pemahamannya luar biasa. Nah, menapa mawon iki tujuane dakwah nggawa wong nang kebagusan. Nggih, kula kinten niku sing saged kula sampaikan
tentang dakwah Islam model Wali Songo yang ternyata berhasil ya, mengislamkan Jawa sampai wilayah lain di Nusantara. Sekian, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.